nyanyi ning istana. Nggih. Ibuke karo bapake karo adike ning kene lek ndelok. Iya. Ngoten. Ngotenan, Mas. Pertama dikandani anu ne. Parel ki arep nyanyi ning Jakarta ning istana. Mosok to paling nyanyi bareng-bareng aku. Ora lek jare kok nyanyi dhewe engko. Yes, mugo. Pelanggan mriki nggih sampai dugi Gunung Serawet nggih hai ngantos selengetan muncar timbul karetan ngetuan ngantos dugi alah ngendi telek marang niki Gerajakan Pulau Merah wonten sing dugi Pulau Merah ngenten ya wonten terus sing Bajo Mati wonten Tarakan Bajo Mati terus lere sekedhik niku nah. Ngopen kayak ngeri ki. Wah, tobe loh. Mereka Bajul Mati. Nego pinter kilo anten sudah kilo lebih loh, pak. Nge. Sudah kilo loh. Madon sih ngeri ki. Teman-teman, ini apa namanya ya? Konsumen atau pembelinya di warungnya Mbak Badu ini jauh-jauh teman-teman ya. Sampai jarak 60 kilo yaitu Banyuwangi Utara, Bajul Mati, kesini teman-teman. Banyuwangi. Saya Banyuwangi Selatan juga ada, pak. Nge. Banyuwangi Selatan kan, pak? Banyuwangi Selatan Kuatah. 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 Wih, wih, wih. Terkenal gitu nih, wih. Padahal napa malah pun medal niki? Hah? Izin nih. Izin apa nih? Niki. Oh, nggih, nggih, nggih. Napa anune izin napa tentang napa nih? BPOM niku, Mas. Oh, BPOM. Oh, nggih, nggih, nggih. Belut sampai nedi ngoten niku, Mbak. Nggih. Luar biasa, teman-teman. Ini sampai ada izinnya ini, Mbak. Mbaknya ini, teman-teman ya. Izin dari BP POM ya tentang menu gini halal dan haramnya belut teman-teman sampai segitunya teman-teman makanya terkenal ya sampai terkenal sampai jauh ini seantero Banyuwangi ya dari ujung utara sampai selatan nih lumayan alhamdulillah muncar ya hampir setiap hari yang muncar woi muncar mriki enten sekitaran Degang Doso iki sekitaran. Eh 25an lah dari sini, 25 kilo dari. Bari jatah. Wah, berarti pun terkenal tenan jenengan iki. Mulai kapan to niki mulai bangun ini, Pak? Bulan 6 tanggal 4 bulan 6 2002. 2022. Tasik eling gitu nah. Warungnya ini bukanya mulai tahun 2002 teman-teman. 2022. 2022. Tasik dhewe iki berarti. Hampir 1 tahun. Oh. Tasik baru kemarin teman-teman masih 1 tahun ya. Tapi ya pembelinya sampai seantero Banyuwangi tahu semua di sini. Wah luar biasa ini. Terkenal jadi, ini. Kini buka untuk Rongulan, nggih. Farel munggah. Puh rezeki Bang. Jadi Farel munggah. Nggih. Terus viral kuwi agak gowo. Oh, nggih. Lah waktu Farel nyanyi ning istana, nggih. Ibuke karo bapake karo adike ning kene lek ndelok. Ngoten. Ngotenan, Mas. Pertama dikandani anu ne, Farel ki arep nyanyi ning Jakarta ning istana. Mosok to paling nyanyi bareng-bareng aku. Ora lek jare kok nyanyi dhewe engko. Yes, muga-muga iki. Oh, mboten tumut atau niku nggih? Pak Joko yang tumut. Oh, mboten ada tumut. Sing ngelu ra enak. Jur Farel karo koncone apa piye? Manajer ngoten. Karo manajer apa piye? Setelah ngerti weh kaget aku. Lho, nyanyi dhewe bocah iki. Teng mriki ningali ning. Ya kono TV ini kan obong, Mas. Oh, teng griyane. Dadi ndelok ning kene ning makene ta. Nah, ora ngerti yo, Mas. Sini ngomah itu jendani TV gede-gede orang ngerti hadiah nih hadiah jadi ibunya karo bapaknya karo adiknya ini balik rono tekan ngomah itu isi kerubung uang masa Allah segitunya teman-teman ya di awal-awalnya Dek Farel dulu ya waktu dari istana ya ini ceritanya Mbak Baduk sendiri ini pas dino jemua kan kalau waktu ini aku tasnya tembali ya Mbak Baduk gini ngali ini ngalir rencang-rencang nih ke video ini. Wah,
Banyuwangi nek sing terkenal gak mulih. Tanggone dhewe. Nang enggak tok. Nang sana enggak tau pertuane Surabaya. Niku kuwi terus akhire alhamdulillah. Nggih. Putune munggah derajat, munggahne derajat itu yang sepah. Heeh. Ya kuwi terus akhire warung barang wis melu katut. Nggih, jelas niku, Pak. Otomatis niku. Malah-malah sering melebet YouTube ngeten niki malah sering tak. Tiap teng YouTube malah munggah warung. Nggih, ngeten kan namanya rezeki, Bang. Mboten ngira. Heeh, Mas Rael, kerjaan sak donya iki iso ditiru, tapi lek rezeki. Nggih, bener. Tenan, terus. Wabeh kerjaan sak donya iki iso ditiru. Tapi lek rezeki rahasia Ilahi. Nggih, leres niku. Rahasia. Nggih, sing penting, sing penting niku nggih. Nggih, mboten disangka-sangka pokoke. Lah nggih. Lah kados niku kan bareng kan mudune sambun munggah Farel kan. Nggih. Hmm. Kondo donya kuwi lek lunga ora kondo-kondo. Nah, nggih leres niku. Leres. Nggih. Sing teng dhuwur marang-marang nggih jelek nggih wetan. Sing teng ngisor marang-marang mak nggih jelek munggah nggih. Nah, nggih. Sing anu niku napa niku menteri napa niku? Pajak. Nggih. Ah niku langsung gitu ya. Lek rezeki. Sekarpane sing gawe urip, dukne ya dukne mawon.